Nah, jangan-jangan dalam hidup kita itu selalu begitu. Kowe darani Pak Jokowi kuat, Pak Prabowo kuat, Pak Presiden kuat. Andai kan Anda di depan Allah dan Anda yakin sing ngatur nafase sampean iku Allah, sing jamin uripem Allah, uripem bergantung mbek jantung paru-paru sing nikmate ning Allah. Kowe terus darani mau Allah wal qawi, Allah sing kuat. Liyane do. Lah jangan-jangan kita ini lama ndak dekat Allah mergo ngono, kowe ku wong mukmin. Yo bedino wiridan la ilaha illallah ping 1000, tapi utekmu ora pati mukmin. Mergo darani makhluk iku kuat. Lho kowe darani makhluk kuat iki kalimat ini takhruju min afwahihim kan? Kalimat yang enggak pernah menunjuk mana-mana ada makhluk niku kuat. Kowe wani ditakoki pangeran. Sale Ruhin ketemu Allah takoki. Cek aku takok kowe kok tahu darani presiden menteri kuat alasanmu apa? Kowe iso jawab ning ngarepe Allah. Iso kowe jawab. Gak iso kan. Dari kula musibah. Kados kula ngeten pun minoritas, ngomong kados kula ngeten minoritas. Tapi kita sebagai ulama harus berani ngomong meskipun ini omongan minoritas. Dianggap gak realistis, gak roh tata negara, tapi malah roh tata akhirat. Kula sering dibantah, tapi dalam tata negara Gus Presiden itu orang kuat ya, tapi dalam tata akhirat itu wong kuat ya wong soleh. Paham ya, wong kuat ya wong soleh. Udah coba sekarang andikan sampean ketemu Allah. Enggak usah nanti di akhirat, sekarang pun sampean yakin bahwa nafas Anda terserah Allah, rezeki Anda, kehidupan Anda semua tergantung Allah. Kamu akan mensifati yang lain itu dhaif kan? Sehingga kita dilatih Allahu Akbar. Mana ada Akbar be, wa ma'adau dhaifun selain Allah itu kecil, dhaif. Tapi kita terbiasa ikut teori-teori kapitalistik, teori orang-orang. Presiden itu hebat, menteri itu hebat, pangap itu hebat. Wah, uang itu penting sekali. Kalau tidak ada uang, tidak bisa hidup. Nah, zaman Nabi Adam di swarga ora ana duwe. Jute ya urip Pak, iki mboten. Nabi Adam mbek duwe dhisik endi? Nabi Adam ora roh duwe. Berlebihan kita cara mensifati dunia ini berlebihan. Lalu hati-hati lah iku nek cara Quran kita ini sering punya kesalahan wa taquluna bi afaikum. Nak ngomong menuruti cangkem, wong dicangkem ngomong ngono tapi gak jelas ngomongnya ora jelas. Malaisa lakum bihi napa ilm. Mulane kalimatul haq yen namung la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kata subhanallah walhamdulillah. Liyane iku gak kalimat hak. Nggih mboten kalimat napa? Mergo kalimat sing napa takhruju min afwahim. Kabut napa kaburas kalimatan takhruju min afwahim. Dieling-eling ya terus saniki tambah tuwa kudu tambah pinter. Mulane jare Hasan Sadali. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as-shadiqin. Manane shadiqin iku sapa? Kowe nek kepengin ora tau salah ku mung sitok. Saurip-uripe nglafadzna la ilaha illallah subhanallah walhamdulillah iku ora ngarah ke salah. Malaikat sak langit ya ora wani nyalahno. So ben ning akhirat ya ora salah. Tapi kalau Anda niruti bahasa syariat, bahasa fikih itu sering salah. Meskipun baik, salah tapi baik. Misalnya begini. Ini sing ngaji kula kudu roh. Saya misalnya beli tegal atau sawah. Ditanya orang, kok tebas sawah gini bos? Apa tak warisno anakku? Aku apa pensiun PNS, aku penabung 1 miliar, jadi aku nak pensiun iki iso mangan. Kok 1 miliarku cukup lah anakku 20 tahun ke depan. Ternyata malaikat mati itu tahu betul kalau kowe sesuk mati. Kamu ngomong 20 tahun ke depan diguyu gak ambek malaikat-malaikat sing nyatet nyawamu? Ndak kira-kira saja. Diguyu kan? 20 tahun bam sesuk mati. Nah, artinya semua yang kita bahasakan itu sebenarnya karena kekhawatiran, karena khayal, karena asumsi. Misalnya anakku sebenarnya ngalim, nak ngalim ben sebenarnya uripe benak. Iku cara Allah ya bodoh nih. Mergo kita tidak bisa mengendalikan diri napa sendiri. Tapi nak kowe muni nglibatno Allah. Sebenarnya anakku diurusi Allah, putuku ya diurusi Allah. Sebenarnya akhirat diurusi Allah mesti bener. Artinya semua kalimat di dunia yang tidak menyebut Allah itu pasti salah. Karena berarti Anda iktimat tetanggenan ambek orang yang tidak subjek, tidak pelaku. Mana kula nate debat mbek tiyang PKI.
Ngeten mawon Gus, jenenge geni mesti ngobongno. Itu ora mungkin wong diobong geni jek urip. Wala aku bantah sederhana. Iya aku percaya cerita Nabi Ibrahim diobong ra apa-apa. Kira percaya ra apa-apa. Tapi kowe ngelem geni kaya apa genine dhewe ora tau GR iso ngobong, geni ora ndek akal kok. Kok malah kowe geger ngelem geni. Genine lho takoki bangga gak dekne iso ngobong. Mbok geni mbok sifati iso ngobong nganti sundul langit. Geni dhewe ora tau GR iso ngobong mergo geni dhewe ora duwe akal. Lha wong ora ndek akal kok melem kanthi ngono. Mikir rene. Iya aku ya goblok tenan wong ora ndek akal kok tak lem. Paling ndak Anda ini punya hujal. Saiki sampean tak takoki, api itu punya akal ndak? Ndak. Ketika dia dahsyat bisa meluluh lantakkan bangunan di Jakarta, api tahu GR gak ini lho gue api bisa bakar. Lha wong genine dhewe gak bangga. Kok wong PKI, wong komunis do bangga nyifati geni. Wong barang jamit kok. Barang jamit itu barang mati kok disifati. Lah ini pentingnya hujah. Paham sih kalau maksud? Paham gitu. Jadi umpama geni iso ngobong tenan, genine dhewe ora ora iso ngobong ta ora. Wong dekne ra duwe napa? Akal. Sego lho marekno kowe. Lho segone dhewe ku yo ora roh dekne marekno kowe ta ora. Lho kok mbok elem nganti paham ya? Lah wong kok ngelem barang ra duwe akal. Yo ngelem yo sing ngatur iku rupane Allah Subhanahu wa taala. Ya tapi kadang Islam dhewe jak nyebut apa sapa ya kabeh suwe nek apa-apa ya malah apa suwe pancen wis suwe nek apa sing kuwasa. Ora lagi wingi goblok malah. Kabeh terserah pangeran wis suwe. Lah pancen wis suwe nek apa dadi pangeran dasem malah. Wong Islam dhewe sing fasik ya akeh subhanallah. Fasik kok fasik tauhid, fasik liyane ra apik. Utang ra bayar cek fasik sedengan. Fasik tauhid wis niku wis bahaya. Mulane jare Hasan Sadali kon wiridan la ilaha illallah mergo maknane wong bener ya wong sing nulis la ilaha illallah liyane iku goro. Kok boten goro sepundi misalnya sampean bilang nanti kalau presidennya itu yang merakyat atau ulamanya si A atau mursyidnya si A pasti negara ini aman. Kok kowe muni pasti piye? Orang yang kamu idolakan saja nasibe ra mesti kok. Wong sing mbok idolakno lho nasibe cukup stroke ya mati, macam-macam. Wong sing mbok idolakno iki bener Abu Bakar. Penyakit ngeten iki nek diundangno dokter niku mari. Mata tabib wal mautum jami'an kok dokter ya mati pisan seperti saking. Kok dokter ya mati pisan. Mane kena lara ra di dhuwit sentene Allah kok mati ku bareng dokter padha wae. Dokter ya mati, kowe ya mati. Pakar ekonomine wae bangkrut nggih. Bangkrut. Kita ora usah pakar ekonomi wis bangkrut malah adune itu malah biasa ya. Jadi eling-eling ya. Jadi Quran jelas ya ana wa taquluna bi afwahikum. Jadi menjadi kalimat karena kadung diucapno lisan tapi tidak pernah menunjuk makna. Lah sing darani kalimat tenan iki namung la ilaha illallah. Mulane daremani kalimatu haqqin aliyah nahya wa aliyah namut wa aliyah nabatu insyaallah taala minal aminin. Mergo kalimat iki akan wujud abadal abad. Sok ben ning akhirat ya tetep Allah wujud. Ning donya ya wujud, sok ben ya wujud. Tapi nek kowe muni Ruhin ganteng rambutnya keriting, sekali abang nang rokok, keritingnya hilang kan. Artinya kalimat ini tidak bisa bertahan kan. Ono seorang top ono yang kami hormati terutama Bapak Presiden, Bapak Menteri, wabil khusus kiai ini. Al Mukarram ini sekali nanti masuk neraka habis kan status Al Mukarram. Makanya aku jujur Al Mukarram sekarang dan menurut saya. Pidato kono ada uang kan. Ya Al Mukarram sekarang dan menurut saya. Itu ya sekarang suatu saat kowe gedeng kan gak sido Al Mukarram. Kan sudah ruwet. Jadi bahasa manusia itu pasti salah jare Hasan Sadali. Bahasa manusia itu pasti salah. Mergo piye wae lafate iku salah. Mulane bahasa sing bener namung bahasane Allah Subhanahu wa taala.